Sing request kari cerita kuwi mau lho. Anu ketuane to. Sapa jenenge sampean, Mas? Ayo Dek. Ayo Dek. Ayo. Asik. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Asik. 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 Jangan koyo ning YouTube kae. Ayo Dek. Ayo Dek. Ayo Dek. Abra. Hang koyo iki Riko sing bisa nerimo abote gudo nyiksa piatin roko Riko putus AM Bro Pemuda Patung Bajo. Ayo Dek. Ayo Dek. Ayo. rasa mung kari rasa angen mung kari angenan susah senenge pahit manise mung kari cerita saikine. Ayo nyanyi bareng ya. Kadang Riko kepengen ngato iso ikhlas mung bisa menang mergo salah son wis ceroboh sing bisa gawe Riko seneng dudu mergo sing kelam ngabodi tapi iso mung sadar diri iso mung pengen Riko seneng Mas yo sing bisa urip bareng. AM Bro, asik asik asik. Soko soko alam, soko soko alam. Iya. Ayo yo, ayo yo, ayo yo. Iya, iya, iya. Rasa mung kari rasa angen mung kari angenan Cerot ning moto. susah senenge pahit manise Cerot ning jopo. mung kari cerita saikine. Ayo Mas sikatnya. Kadang Riko kepengen ngato iso ikhlas mung bisa menang mergo salah son wis ceroboh sing bisa gawe Riko seneng dudu mergo sing kelam ngabodi tapi iso mung sadar diri iso mung pengen Riko seneng Mas ya sing bisa urip bareng. Ayo, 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 ayo. Kadang Riko kepengen aduh iso ikhlas mung bisa